Brian Agung iki pancen gampang-gampang angel. Lire kudu bisa njaga rasa supaya ora ana dredah kang tundone nyebabake congkrah. Akeh conto amarga bab sepele nyebabake geger rame. Bab kaya ngono mau sering kedadeyan ing lingkunganku. Kaya dene sawijining paraga tuwa metikil enggi-enggien paribasan ngidak telek wae ora pendeng nanging suarane jemleger bantas kaya bisa njoro langit. Orang rumangsani yen wis tuwa oklak-aklik kari anguk-anguk kubur polain dadi kaya wong enom remaja kae kena diarani masa puber kedua opo ketiga ngono kae. Jenenge ngono dawa nloler apa meneh yen ditambah embel-embel derajat ning rate mergo kegawa saka kulawargane nanging ing lingkungan cukup diundang Mbah Marbun. Asal kelahirane saka tlatah Tapel Wates provinsi sing kesuwur ngasilake kayu jati. Uga kesuwur papane jenis joget ayub. Pensiunan pegawai negeri golongan endek nanging ngakune marang sapa wae dheweke sing nemtokake babagan wigati ing kantore. Sakbenere kabeh wis mangerteni nanging wegah ngurus dadine ya diumbar anggone ngetuprus dodol kecap apa maneh yen nyritakake masa mudane mbiyen. Kula niki nek mung masalah gelut dikeroyok terus tungtungan keris digan ngoten niku wah meh mendalu. Napa melih nek mpun teng arena tayub wonten ledheke sing gumebyar mboten mlebu teng kekepane Marbun wah mpun kula trima mulih meguru melih ngobrole marang aku sakonco nalika pas entuk tugas jaga Ses Kamling bebarengan jane yen Ses Kamling ngono mau dheweke mung prasasat ngungsi turu nyang gredu pos jaga. Larep dijak keliling napase mengkis-mengkis bola-bali leren ndedeg mergo kademen dasare duwe penyakit mengi. Dadi ya iku mau mung dinggo kanca cegah lek dirungokake oleh ngetuprus nggabrus. Lho nek nayuk napa melih ngeser ledek ini kurak betah duit kathah. Lah nek mendalu ngoten iku napa mboten jebol kantongi duit kangge niku kula mboten masalah. Sawah kula jembar kasile maton maratua kula sugih wong tua kula dhewe dongkol lurah Mrewu pun ajeng napa nek mung main kertu lintrik ceki mawon ajeng nantang pinten kalangan lan pinten dalu legane ngati kula wujuti sumbare saya ndadi. Lah nek kedenan kalih ledek-ledek tayub niku napa semah sampeyan mboten nesu mbah pitakone yanto gandos karo ngakep udut. Wong wedok niku rak butuhe duit nek sampun kula beseli dicukupi niku pun ajeng nuntut napa malih kakean ngomong malah kula kamplengi. Kaya ceritane Mbah Marbun mau
bareng ditelusur marang sanak familine. Nyatane malik 180 derajat. Sedulur famili lan anak-anak padha mencep nyenges. Balik nyeritakake bab sabenere. Nyatane Mbah Marbun ora open karo anak bojo lan keluarga familine. Tingkah patrape gumedhe. Kurang gelem srawung karo tangga. Kejaba yen butuh. Mula ora mokal yen Mbah Marbun kaya disisihake saka brayat sesrawungan. Apa meneh bareng Mbah Marbun wadon tinggal donya mergo ati ngenes. Ora ngenes wae piye. Blonjo dhuwit pensiunan prasasat urnate diwenehi. Nganti kanggo cekelan urip kulawarga senajan wis tuwa dilakoni dadi buruh kongkonan tangga. Kaya dene ngumbahi, nyeltika, pijet kesel, tangga teparo padha welas. Apa meneh anak-anake sing wis padha misah nyambut gawe padha ora open karo wong tuane. Wis dilakoni urip ngerkoso isih digodha atine. Nalikane Mbah Marbun lanang kedanan rondo kempling dodol sego pecel. Wah, donya brayane dadi kiamat. Saben dina ora kendhat padu rame. Wusanane ati loro, awak ora kuat. Mbah Marbun wadon pamitan pindah alam. Bab sing kaya ngono iku ora ndadekake Mbah Marbun sadar golek dalan padang, nanging tansah nubras palang. Bondo isine omah dientekake, didol. Duwite kanggo ndodoki bakul sego pecel rondo kempling. Wis ora nyaruwe alok lan pamblinge liyan. Pepatah anjing menggonggong, kafilah berlalu, dadi cekelane lan diugemi. Akhire tonggo, konco, lan kenalan wis pasrah porah. Urusanmu dewi. Dinane melaku cepet tanpa rinoso, mendak pindo kanggone Mbah Marbun wadon. Diadani selametan dening anak-anak Mbah Marbun kanthi celimen. Sarampunge tahlil, kulawargane geger umyek padha njaluk bagi waris. Anake padha ora trima, isen-isen omah gusis mergo didol Mbah Marbun. Mbah Marbun genti ora trima disalahake. Kurang gaduke rembuk dadi pancakara. Mbah Marbun sing rumangsa isih gagah perkasa gelangsaran dipolo. Ribut rame dadi layatan tangga teparo. Mbah Marbun diopnam ing rumah sakit. Anake kepeksa urusan karo polisi. Tes pundi Mbah? Napa ampun radi sekeca grahipun? Pitakonku nalika aku lan Parodi tilik Mbah Marbun ing rumah sakit sawise diopnam seminggu. Jane pitakonku mau mung kanggo abang-abang lambe. Awit yen ndeleng kahanane sing nemen kuwi sajake panandange abot lan mutawatiri banget. Kulo dereng purun pejah, dereng badhe pejah, susuk pengasian kulo dereng kulo culke. Kulo dereng badhe pejah lan boten mungkin pejah. Semaure Mbah Marbun selenco ngelantur nyebal saka pitakonan. Aku lan Pardi mung tukar pandeng lan gagas pikirane dhewe-dhewe.
keris kula sing teng jero lemari nika dadi sarepe nyawa kula. Marbun wong duk deng ora gampang mati lan ora arep mati. Omongane tansaya ngelantur. Ndak demek bun-bunane pancen semelet panas. Pas kloneng jam besuk entek, aku lan Parodi kepeksa kudu ninggalake bangsal. Senadyan aku sejatine kepengin nunggu Mbah Marbun. Mesakake kahanane kang kaya mangkono, kaya sing dikandhakake perawat. Yen Mbah Marbun ora ana sing niliki sasuwene dirawat opnam. Wengi kuwi tintrim nyenyet. Udane riwis-riwis wiwit sore. Dasare malam Jemuah Kliwon. Malam wingit, malam pasarane setan lelembut. Kuwi kandane wong-wong tuwa mbiyen. Nanging pancen wengi kuwi ademe njekut. Wayah kembang randu, wayah bediding. Luweh kepenak ngringkel kelonan utawa ngopi. Nonton TV, siaran akhir tinimbang kluyurun ing jaba. Klinong-klinong, aku metu tumuju gerdo jaga. Pancene wengi iki tiba giliranku saka RT. Sing mengkone ketemu petugas jaga sa RT liyane. Kumpul jaga gabungan sa RW. Gerdu tinemu suwung. Mongko pandum jam wis nuduhake angka siji. Jam siji wengi. Edian, aku jaga ijen. Liyane do kelalen po yo. Apa mergo iki malam Jumat Kliwon. Telak-telik meh sak jam ora ana sing jedul. Suasanane sangsaya ngelangut. Lamat-lamat saka kadohan keprungu swara asu mbau ngalu-alu. Disambung baunge asu rada cedhak. Dawa ngeres-eresi. Gitokku krasa mrinding gedibel. Mongko ya ora ana apa-apa. Nanging saka kadohan kena sorote lampu dalan katon asu ireng gedhe mlaku lon-lonan. Mandeg ndangak karo mbaung dawa. Mlaku maneh lan mandeg maneh mbaung ngaluk-aluk bola-bali. Saya cedhak karo gerdu jaga papanku. Asu mau mandeg. Mandeng aku tajem. Asu ireng sing gedene ngudubilah meh sak pedet. Mripate ijo mencorong lan ilere deleweran. Untune ngisis meringis. Aku dhewe njenger ora bisa polah. Kaya ana sing maku. Buntute kopat-kapit mbaung dawa karo noleh memburi. Mripatku kaya ketarik melu ngawasi arah sing dipandeng asu ireng gedhe mau. Saka arah tekane asu ireng mau katon wewujutan ireng gedhe dhuwur nggawa pecut. Cumleter mecuti lan nglarak paraga sing ketantingan sempoyongan sambat ngaruwara. Pawongan ireng mau dedeke meh tikel telu menungso lumrah. Raupane wengis lan kejem. Nyeret paraga cilik tur ringkih. Bareng rada cedhak lan pono jebul kuwi Mbah Marbun lanang. Awake pating glaler mili getih tilas pecut. Gulune ditaleni dadung, dilarak
kaya dene wedhus meh disembelih. Sambate ora kapaelu, malah yen mangkot tansaya dipecut banter lan ditendangi. Giris nanging mesakake. Kepengin tetulung nanging awakku kaku kaya dipaku. Bisaku mung ndeleng kanthi kebak rasa welas. Persis tekan ngarepku, paraga Mbah Marbun mau mandek. Mandeng marang aku kaya ana sing arep diucapake, nanging ora kewetu. Mung kami seseken tangise memelas. Asu ireng gedhe mau mbaung dawa ngalu-alu. Ngadeg nuli mlaku ngadoh. Ing burine wewujutan gedhe dhuwur ireng mau nyarat karo mecuti paraga ringkih kaya Mbah Marbun lanang kuwi. Atiku angles mengkoro kitaku. Lagi iki aku duwe rasa wedi. Mongko wiwit cilik mbiyen kelayapan wengi golek jangkrik tekan kuburan angker ora ana rasa wedi. Batinku sumendal. Ana apa ya Mbah Marbun mau? Rak yo isih diop nang ing rumah sakit. Kaya sing tak tiliki bareng Pardi mau awan. Nalarku babar pisan ora nyandak. Tinimbang kijenan luwung baling omah. Jaga ora ana rewange. Senadyan isih jam 3 wengi, luwih becik bali ngeloni ibune bocah-bocah. Aku kaget tangi gragapan digugah sisianku. Rada kawanen. Mongko rasane durung suwe anggonku ngremake mata. Nanging ora saka kaget digugah sisi aku mau, aku sumlengren. Nanging kaget krungu kabar yen Mbah Marbun tilar donya mau bengi ing rumah sakit. Watara jam 2:30 bengi. Lah kok memper karo wektu nalika aku mangerteni Mbah Marbun dipecuti wewujutan gedhe dhuwur ireng lan asu ireng gedhe sak pedhet. Dadi yen mangkono mau bengi sing ndak weruhi kae wewujutan-wewujutan sing metuk roe Mbah Marbun. Asu ireng gedhe lan paraga wengis. Rembuk seksi sosial kematian RW. Aku kepasrahan njupuk jisime Mbah Marbun saka rumah sakit. Digawa bali ing omah. Diupakara lan diangkatake menyang pekuburan. Boncengan skuter, aku lan Pardi mangkat menyang rumah sakit. Ngurus layang kematian saka dokter lan golek ambulan. Njujuk kamar mayat nggoleki jisime Mbah Marbun ing antarane jisim-jisim liyane. Kepeksa mbuka elurup mboko siji, lagi ketemu ing altar njobin sisih pojokan. Mripat kang mloro, tutuke mangap kaku lan awak mbilur tatu-tatu dawa kaya tilas disabeti pecut. Ngelingake sesawangan sing tak temoni nalika jaga mau bengi. Bab iki tak critakake marang Pardi. Dheweke malah ngulu itu. Aku dek bengi ya kaya ngimpi, ya kaya sadar. Ngerti Mbah Marbun iki diseret-seret lan dicakari asu gedhe ireng sak pedhet. Mirip kaya sing kok weruhi kuwi. Bedane kowe ngerti nyoto. Nanging aku setengah ngimpi lan sadar. Yo muga-muga Gusti Allah kersa maringi pangapura marang arwah Mbah Marbun iki. Yo saiki karo nunggu mobil jenazah. Awake dhewe ndonga sabisane. Men Mbah Marbun rada tentrem ora mendelik ngowoh kaya ngene. Sawise ndonga
nyuwun sing Gusti mripate Mbah Marbun sing mendelik tutuk mangap ngowo lan awak kaku mau bisa ditoto kanthi apik. Sepasar saka kedadeyan mbaunge asu ireng gedhe mau isih keprungu saka kaduan asu mbaung dawa ngaluk-aluk ngeres. Ana siji loro tangga teparo sing ngerti kumlebat lan kemliwere Mbah Marbun lanang. Utamane yen surup surya lan tengah wengi. Saka rumangsane Mbah Marbun isih urip. Sawise tahlilan mitung dinane wewayangane Mbah Marbun ora katon maneh. Mung aku nate kepethuk apa pancen sengaja dipethuki. Asu ireng gedhe kuwi meneh. Nanging sing pungkasan iki ora mbaung. Mung mandeng aku mantuk-mantuk banjur lunga ngadoh ngilang. Barengi amblese surya surup candhe ala.